Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Masih bersama kami Megidita Channel. Tak keder-keder masuk. Mulai nganu boleh iki. Ki arep nyapa ki adewe iki? Mulai nganu boleh. Tonto jemblem. Kok jemblem apa? Jemblem to. Nganu, Wis pokoke bunder-bunder diuseng ngene. ora bener selesai to. Opo? Beh, kepan anu iki, nganu biasanya tak dol ya kena. Ora Dimakan didol, ora didol ya kena. Oh, ora dol ya kena. Didol ya kena. Iki panganan apa iki didol kena ora kena? Nganu, pohung. Pohong. Pucuke pohung. Wong anu, teloe. Oh, pucuke Oh. jendela. Kuwi Pucuke dicampuri apa wi nggono? glepung, Heeh. terus diweki teri, terus diweki nganu bolo, diweki urang. Oh, wis mek kuwi tok. Heeh. Raciane. Oh, masih kayak nondo tapi ki sejenis utuh dari telone, dari pucuke. Dari pucuke. Heeh. Oh ya oke, sip. Ya ki. Berarti Lihat keseruan kami nanti ya teman-teman. Oke, ganti bola iki. ganti posisi. Lah nyawa. Oh gantine jero ha iki. Iki sak diusung wis enek. Berarti perkayuan tok. Kajuan tok. Mambengi kan ndek iki kan wis ning ngarepan ya toh. Iki kak apa iki? Iki apa? Alah gak lincak. Bah, jangan nyari bola. Cek anyar. Kita kok siji-siji wi tika apa ngono. Iya tiga. Gelugau. Glugau. Singaon. Sing ngaon. Preaing. Hai. Iki Iya apa wi? cek. Oh, Praing. preaing tuwek. Bismillahirrahmanirrahim ya bola. Pindah jero ya bola. Ya, Ben bol-bol enggak boleh. gak boleh. Yo. Ya ning ngarepan ya ning jero ngono ya. Alah praing kowe wi. Yo, biyen kok enggak menyala no. Oke. Menyala wir. Lawir, lho iki Mas Tito nggawa apa iki? Mas. Makan. Bola. Ya Mas aman Mas. Jalan biliar, Mas. Oh, bilatan Mas. Oh iya Mas, hiburan ya Mas ya. Hiburan, Mas. Lah iki Mas, sapa iki? Enak sing ganteng dhewe anak ibu. Tuh, sing ganteng anak ibu Mas. Nggih. Iki Mas nggih kula damel lawuh, mboten Nggih, Mas, usah nggih. medal. Nggih. Bisa isip bola wajane iki, ya. Oke. Kebersihan bagian dari man. Isa sendiri. Hei, semua no. Iya iki lho. Lagi mah demo apa iki? Demo apa iki? Kok titite wajan iki lho mau. Oh, Nah, mengentas. mengentas. Cek, engko tangane iki sabu-sabu aun. Sabu no. Enggak usah disabun, ngono ora apa-apa. Nggih Weh. sabun. Nggih lengo. Lengo beli silang kula to mau. Apa ki? Cek, bola. Ki, Goyang sendiri. eh. Beneran oke. Misalnya Mas Sita ya apa iki? Kabeh no semuanya. Semuanya tangannya di atas. Perseroan, persotilan. Wis mari borong to ikat mau. Ini kelengan sungguh apa? Ini magang ngomong niku wineh ta magan. Kepikiran. Kalau dilupakan lho. Lah. Dimendam di jero. Heeh, jerokne ae. Lah kowe awakmu piye ngono kae? Aku ini sing kelingan sing wis-wis ra ngono kae. Jajal. Soale sing ngomong mau. Maaf ya. Aku ini mopo. Senajan cedek. Ra oleh. Sorry. Iki gorono. Ya, Bos. Iki Pak, dina iki man kok ya, Bos? Ya bos kudu no. Ramataku pecat. Oh, alah pecat. Iki apa nek Bos iki, Bos? Manut Bos e bolong.
Apa iki? Ya ngloro lho enggak malah ketelisip iki lho. Loro iki ora nek dhuwit lho, Bos. Ora nek apa-apa diduduh. Diduduh maksiat lho, Bos. Ngono kuwi. Heeh. Loro iki. Heeh. Wis ora duwe dhuwit. Yo maksiat. Dituduh. Ngene-ngene. Wis ayo ki ndang masak iki. Jame lho mepet. Mepet piye? Heeh. Ya bola. Aku yang sendiri tanpa cinta semenjak engkau dan ku berpisah melupakanmu. Baik, Padahal ayo jangan sasekno. iki lho bola mau. Oh, dangsane engko iki sepine sik. Apa Oh, iki? Godhong Tela. pung Bohong. tela Iki udang. udang. Udang iki bola. Wis racaan dadi bola iki mau. Heeh. Ayo Pak Sepil, kok wedhiku lak sampean nganu kok. Sampeyan praktekne. Oh, patek. Kip. Jadi gak tak sepilne bola mau maaf ya. Ki tepung terigu ambek tepung Kanji. kanji. Ki ibu kuwi mau bola sing anu. Iki Mas Pisang. Ya, apa lah omongan mah. Iku lho. Wah, mantul potongan bola iki. Ngalang-alangi botok sembuhan yo. Hah? Ngalang-alangi botok sembuhan. Pala maksud gede koyo ngene lho San. Dindi. Wah, lah iya piye ta iki ora dikreng nih. Gak, ayo iki piye iki enggak? Lah tak gede nek. Saya. Wah. Ini bulat ngawi ya. Selesai. Minyak. Sik ding kok sik bola ben garing sik. Kurang. Bola ya. Ayo siap-siap anu nih, Ga. Siap-siap emplek-emplek. Emplak-emplak yo opo. Lah ae. Kan di Beh, bluduk-bluduk nih ngono ta. yo nah koyo pas ini koyo dodot tapi ki enak wi. Lah yo modele dibentuk piye? Yo. Bismillah sik no. Bismillahirrahmanirrahim. Tambahi ya bola. Enak. Bismillah. Kalau ngene ra akeh ora mending no. Awas. Tuh iki. Wis lontong. Kelontong bola. Satu atau dua? Bila aku apa dia? Enggak ada yang milih. Aduh. Kotor. Enggak. Enggak finish. Ini enggak. Kayak jenis. Oke, pakai celontong dulu bola. Pengaman kuman ini. Yo, Tahu apa penting? apa ya? Oh, penting kan. Ini nih, lapaan nih. Ya bola ditunggu ya. Wis kemutuk-mutuk. Enggak kena buka lagi. Gimana? Geser. Masa enggak? Iyo. Apa tuh ini? Tadi. Lho, iki yang belum meledos no iki. Jos. Kameramen ini. Dek apa ini? Yo. Kalem ya, bismillahirrahmanirrahim. Gini. Aku ngamen Menurai Arab kobong kena kuwi ya maling mengkirut. cara. Kira tok rene titik tapi. Ini sih kayak ngene atau anu. Iki Mas, enggak apa Mas enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini carane. Mau timplek-templek. Oke. Aku sekali mandang langsung des ngono. Awal aku berjumpa. Deng. Bismillah. Wah, enak boleh modelnya. Kena anu iki. Ana urange bolo iki. Ada no orang.
Kurangnya sekilo 80 iki. Rada larang ya. Tak cepine urange. Ketok ra? Ki. Iya. Oh, Mas Angga. Iki bola. Kono gitu. Timur selatan. Ke utara. Tak jumpa. Oh, dan ambine keruwas ngono ya. Urange. Oh. Dan langsung ngontok nek hidung. Kenaan iki bola. Kira pakai harap kobong gitu. Lah Wah, wes iki malah. John. Ini enggak. Kelas satu nong, kelas satu kono. Mesti kene. Ke timur. Karo ke barat. Nah. Kiri aja juga titik. Amene-mene. Titik tapi tipis. Oke. Ini ke timur ini. Ke timur. Iya. Yo. Lentru. Kayak lentru lo. Lah, lek tenan to. Ora apa-apa titik. Kayak apa ini? Iki geden geni apa geden apa iki tengah kok wis pereng iki. Kegedean cintamu cintane lo. Wah, lah kuwi. Gun kono. Oh ya, lho kok urangi lho bolo. Urangi. Lah tipis ngono. Ini gampang. Gimana ya? Oh, dosong to enggak? Banyak ngono. Alisah ya iki. Bisa. Wis kok Mas Ga. Gunung. Ini banyak sekali loh ini. Banyak nih sih. Banyak sekali loh ini. Banyak anak-anak apa enggak? Ojo to. Kono kene nunggu gitu. Oke. Lah aku kan ngene, Gimana? 2 anak cukup. Banyak tipe. Ini ngene ya sik karingan ibu ini. Pangkat dibaleni nah to kan mau sian. Enggak kan ini karingan ya. Ora, Asli, enggak. sumpah. Jarimu nek sumpah wong sak pasar mati. Enggak Enggak ada lek 12. mandi. Enggak ada 12. Enggak bola. Asli. Dipegang ngomong kuwi to enggak wiram sak nek kancane ngene iki to goreng-goreng ngene iki. Biasane goreng wong loro guyon. Woi. Malah omong kaya ngono kuwi to Pak. Aku mangan orang jaluk kowe sing ngopeni. Aku dudu Ku apa itu? kok ya wis sama enggak? Yo gunto. Hah? Gunto. Asli urung. Gunto. Kayak yang ke timur itu. Ini. Nah, Gimana ini? dibalikan. Dikebalikan. Wah. Wah, udang langsung merah. Rupane bola iki. Tangan panas saya. Kameramen anu bolong. Nyoteng ini, aduh panas. Iki lho sitok ndil iki lho kan kok ora iso mateng nyapo sing kene padahal bareng lho. Iki mah ijo iki. Mergane nang di motor paling iki. Kadang Pak motor dhek Pak Peda. Heeh, iya kesalip. Oh, salim. Iso. Iki wis paling mana enggak? Hah? Wis paling ya juga ada. Juga ada bola, ada isik. Lah kayak kudu gosong enggak paling. Kene. Paman bola. Ya toh. Weh, Endulita janan. asli. Bisa. Isik iki sing loro iki belum kok ya. Mas Angga? Sudah. Sudah cukup, sudah sampai di sini saja. Jangan coba lagi. Mas Angga, kita. Oke. Bolong. Oh, Oke. sebelah sini teman-teman. Urangnya matang apa? Ya mateng nong. Ah. Dan ganteng kaya wong ya. Lagi, jangan lupakan dia. Oh iya. Enggak saya lupakan ini.
Ya. Kan, cemplung-cemplungkan. Wah, jalan bola urange. Ane yang gawedilan. Wah. Jadi tak lagi jadi goreng ya. Ya. Cepil. Tapi ndang wi daging tas. Gelisan iki berarti. Oh. Wah, Kenapa ya urang nek digoreng langsung Pak Abang? mereka Mergo sak urung-urunge radang abang. terus siji balen. Wayahe. Terus siji. Heeh. Lon bola. Wayahe. Lho, lah iya to. Nyapo aku gumun yan karo urange. Sak urung digoreng nyapo ra abang, bisa digoreng kok ndang-ndang abang. Bismillahirrahmanirrahim. Jari boleh ya. Wah, Gede iki, Mas. apa nih? Ora no. Iya, condelo boleh iki. Pohong. Udah luntas. Pohong. Itu pohong. Ya, kok Kegeden. apa nih? Ora no, pas no. Sebenarnya tipis. Ya wis, manut aku mangga. Pokoke aku marem aku iki marem. Seneng. Oh ya bola. Ya. Ayo Mas, enggak kurang gone iki. Gini geden kok. Enggak. Enggak. Yang ke timur lo. Yang ke timur. Bukan, ini masih kosong sini. Itu lo lah. Apa kamu itu? Lah, protel. Enggak mau aku. Enggak suka. Mama, pemain. Mimi, Ma. Mimi cucu. Ma. Sini. Mas benar Ma. Enggak suka. Ma. Sini masih kurang ini. Masih ada lowongan. Jangan no. Yang kurang biarlah dia yang datang. Kok geruk. Wih. Dipisah no. Untuk nganu. Bisa lek sik padha demene nyapa to dipisahne. Lah dia jodoh. Hmm? Enggak jodoh. Dijodohne Ya, pokoke dibalikan. Kembalikan. Setelah ulang pabrik. Bila Tuhan yang menjawab. Oke, jas pedas. Hati-hati lo. Tidak balik lagi. Kayak jaluk di balik. Tidak, aku gumun dengan udang. Kalau ini digoreng ra gelem abang, sing digoreng kok ndang-ndang abang. Kayaknya kan ada butuh yo. Kok kelaran ya? Hah? Iki sing abang iki atine apa? Apane iki? Ya mungkin dia enggak. Mungkin dia wis kok pabrik ngono kae. Kewan apa sing ra hati? Kewan dibelah. Berkat ini digoreng. Jadi belah wis hati. Kok iso iki lho? Ya piye to? Oh, bae kewan bola. Lah piye? Udah hati to. Ada belah. Nyong ora duwe kok ati. Atine digoreng. Ayo bola wis Wis ya. wis no. Yang kedua udah matang ini, Wah. teman-teman. Udah ready. Wah, Ya ta. wis tinggal omongan aja. Ro dhewe kan barange. Lu mau ngomong apa mau? Masa lalu. Masa lalu, pangga masa lalu. Ala nyatane. Nyatane ra nyegerin. Nenek. Bismillah. Oh, jangan kan gawi. Akeh banget no. Nah, Lah iki lho nganti enek sumute iki. Iki bola. Iki. oh apa wi? Age to. Larang lho iki. Gitu. Larang gitu ya. 80. Kita pamit, tak ngertine aku. Wah, ada iki enggak sedeng iki bola. Sing kuwi. Bang iki lho bola, pil bola iki lho. Udange kaya ngono lho. Wih, Oh, mantap, jangan. Oke. ya bola. Udang 80.000 1 kilo. Saiki Urang 8.000. impun ra. Pertahanan cilik-cilik iki. Gini, kulon-kulon. Nah, Lah kene aku ora. Njaluk kowe ngono. Satu kas. Uwi pisan. Endi nggone siji gas? Ah diselene lho. Wis kene raketan kene kulon omah uritan kene. Heeh. Apa jo? Ya, Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga enak. amin. Tapi betul enak lah. Oke. Enak.
Iku lho. Iki adonane. Gunane dilene gak apa-apa. Iki godhong telo bola. Lah ora ngerti bahasa Indonesia iki godhong pohong ya. Pohong. Iki Gedung bohong. iki godhong pohong ing dhuwur, duweki tepung, Tepung terus awai urang, teri. tapi diublek-ublek dadi tok. Oh. Iki langsung. Kula ra indul. Wes, Nah, pas tuku bola. jalan bola ya bola. Oh, iki resepe anu ibu. Iki Tapi ibu emang enggak Oh. jajal bola. tenan. Ya. Resepe ibu iki bola. Wah, indul. Timbangane luntas. Luntas satu wae. Bah, ndane Mas Dito iki lulas tak lowak tuh ae. Piye Mas Dito ndane kae? Bah, samane piye lah kuwi. Sumpah bola iki windu mak. Dan sip. Kadang mbek ibu didol ya bolehan. Ning golek iki kurang. Iki sungute. Iki urange nek iki udang ning, udang cilik. Iki kurang titik bola iki. Sak gorengan. Sak cemplungan udah rampung. Udah selesai. Kita gara rada gede bola iki. Iki Nggih terakhiran. Hah? iki kaya kurang mateng banget iki. Ya kuwi mau wis gorengane Mas Angga kan wis ngono kuwi to. Wis dimaklumi. Tapi lek kaya masih ya mesti rada gosong. Ngono kuwi asine bola. Yes. Sudah. Sik. Gue langsung pisai. Ya toh. Dilepas. Lontongnya dilepas dulu. Iki kok rada endut-endut to genine. Ya apa to iki mau? Bola. Bola. Ngecap tangan loh. Bola lah ya toh. Gosong tenan. Ku geruk. Wis apa bola? Tapi iki malah mateng bola iki sak jero mateng. Nah iki. Sik. Sik bola. Tindakan ya. You understand? Kayak gini, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Rampung bola. Wis. Mantul lho, iki. Ya ta. Sip. Ya bola yo. Wis mateng. Oke, iki. Kepen apa bola? Iki. Wah, ini lho. Wes. Mantul, mantap betul. Apa urangi dan wah, Bisa urangin tawe-tawe lah. ya. Mantap ya. Mantap. Tak keder-keder. Masuk. Ya Kene saga. Kene. Aku mah. Jajane ya enek. Sisane ya enek bola. Ki mie ki mau. Iki di rada sini sik. Wah, Untuk pemandangan. Ya ta? kira cinta aku lebih kono gah. Nan. Nyaman. Njuk dhewe. Oh, ngono. Mas kameramen engko ya. Bisa cepat nih. Ini Yo, aku ya tak rodok diet no. iya ta apane to. Kok iso lho, Iso kuwi. Lho, wow. Ngene iki ora oleh. Enggak, ini ora oleh. Ya ora oleh no. Gila ra aku wis nemu, kameramen nemu. Ini kudu ditambahi. Nah, iya kuwi kudune. Iya to iki. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada benar. Amin. Wah, ya ampun bola dilan. Wah, yang ini. Apa nah? Bola. Eco. Keco.
Adi terono enakane. Makanya Tri enakane. mangga wae. Ya. Kita Kameraman ada juga iya. Tak terane sih di anu. Hah? Ben dirasakne ya. Kameramannya kok anu dhewe lho ya. Juga ajang dhewe. Tak mari Pak Kadi sik. Iki Pak Di nganu gorengan. Gorengan tela. Get aku. Iki Pak Di. Pun tilem e. Jinan mam Pak Di. Eco niku udang. Udang kali gedhong tela ngoten lho. Ora Di nggih. Iso lho kaya ngono iki. Cuma di sego iki mak kleru. Asli. Ngapa? Mana? Mana? Iso lho kaya ngono iki. Kok dari Lombok enggak? Mau dibawa? Diakhiri sik ayo. Hah? Diakhiri sik. Apa? Diakhiri. Lagi ya? Nah. Pun Kenaan iki kalau akhiri ya bola. Kenaan lho. Sahabat-sahabat teman-teman lah. Kenaan. Enggak apa. Bene. Kula Ben bola bele. Wassalamualaikum warahmatullahi Megang. wabarakatuh. Si. Pas bote tak keder-keder masuk.